Arep ngandangke sapi dhisik lur. Waktune wis sore, arep ditinggal ngarit. Dadi dikandang dhisik. Wan kok balik ngarit iki soren. Masalah iki wis jam 4. Dadi sapi tak kandang dhisik, dipakan. Engko terus tinggal ngarit. Nek ora dikandang engko balik ngarit iki soren, sapine bengak-bengok wae ora dikandangi. Nah iki sapi iki lho. Iki anake wis gedhe umur 3 bulan. Iki babone metal, terus iki anake Brahman. Nah, iki cincange angel iki lur. Sapine negati wae makane tak tutuk iki. Nah, cincang. Nah, pakan terus tinggal ngarit. Nah iki wedete lanang iki lur. Sampai padha babone gedene. Anggere di tepi pakan tinggal ngarit kan. Nek balik ngarit kesoren wis ayem sapine wis ning kandang. Nah,